Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Nuwun kepareng kula munjukaken atur wonten sandhap pepadhaning para tamu kakung putri kang winantu ing suka basuki. Tatar kantun tunjuk dumateng para sesepuh bini sepuh yang ngaji sepuh. Ingkang kono ing pamawas lebih pintur luhur para alim para ulama. Ingkang satu nunbi dawuhipun. Tatar kantun tunjuk dumateng pandripun Bapak Kadya utawi Bapak Sutarya Darasani Ibu Jamilah Sagotra. Wonten ingkang dukuhan bakalan katemangan gunting saung Ponorogo kang amengko karsa ingkang dahat bagya mulya.
Purwakane ngatur semoga sang ya para tamu kula dherekaken manangku puja puji tasaken marang rasaning Gusti Purbani Ngrat Allah Subhanahu wa taala ingkang suka paring nugraha katenteman miwah kawilujengan. Saengga ngari kalenggan ranti menika kula panjenengan sadaya saged nuhun pamundhut keluarga kang amengku karsa. Kanthi ginanjar rahayu, rahayu widodone ing sambekala. Amin. Kaping kalih selawat saha salam ing pangeran mugi tatur kunjuk dumateng jalma lipat kekasih para umat Kanjeng Nabi Rasul Muhammad. Khalifatullah panetek panata agama ingkang tansah pinantu pangayomaning syafaat. Mugi tinampi panjenengan kula donya tansah dinten kiamat. Amin. Para tamu kakung putri kami pinantu suka basuki. Sowan kula marak mangayun tinanggengan dening pundhen kula. Panjenenganipun Bapak Kadya utawi Bapak Sunarya Darasan Ibu Jamilah Saputra wonten ing dukuh bakalan Gusti Slautaga. Ingkang sawigana tepi darmanipun dongeng tas pitulus Atmojo Putri. Panjenenganipun Kusumaning Diah Siska Nur Sofa ingkang badhe kawanku dening panjenenganipun sangat bagus Rausan Haikal Fikri putra kakung Bapak Herwanto dalah Ibu Muryani wijaya saking Krajan Timur Kademangan Kuduwetan Jetis Ponorogo. Nyuwun panjurung donga pangestu saking para tamu ingkang katuran rawuh dalu menika dening keluarga kang amengku karsa. Nyuwun indi panjurung donga pangestu lumuntur mring calon temanten kekalih mugi saged memangun keluarga kang bagya mulya. Kinasakaken samining bebrayan winatan keluarga kang hayom-hayom tentrem bagya mulya sakinah mawaddah warahmah. Suwan kula dianganti kridhanipun kadang-kadang New Mandala Music mijil saking Jonggol Japon Ponorogo. Sinenggoyong kadang-kadang audio sound system KR Pro audio sound system mijil saking Pondok Pesantren Arisalah Gunting. Kadang mekaten kridhanipun kadang-kadang New Mandala Musik mangke mugi damel syukur maning penggalih panjenengan sadaya. Wilujeng rawuh wilujeng pinar lenggah para tamu ngrawi pasugatan ingkang katur sinambi laras kridhanipun New Mandala Music rumagang karya semoga nuwun kula nuwun. Oh
teko